Mbak, tindomnya apa? Benji kok dhewe? Benji kan ngerana. Anu kayak saiji. Eh, duwe, duwe soalnya juga dewe-dewe sarung tangannya anu atau otak-otak sarung tangannya mana di mangga sarung tangannya anu nih duit tangi orang nih usden karun juga karo tangannya aku orang bawa dalam piringnya di ujar nih iki ora nek aja to iki. Iki ora nek anune yo. Iku sambele kecap iku yo. Jikok dewe-dewe. Koplok no. Lah iya makane iku mundi lek mujik sego iki. Ndak diwareki lah. Sambel sate iku.